Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa awladihi wa dzurriyyatihi. Syarri al-umul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya hadratin Nabi ikhwani minal anbiya wal mursalin wal awliya syuhada was-shalihin was-sahabati wal tabi'in wal ulama'il amilin was-musannifin wal malaikatil muqarrabin khususan sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Syarri al-umul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami'i ahli kubur muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat min masyariqil ardi ila magharibiha bariha wa bahriha khususan abana wa ummatina wa jaddatina wa jaddatina wa masyaikhina wa masyaikhina wa asatidatina wa asatidatina wa nahnu nakhussu khususan ila ruhi ahlina wa qurbatina wa dhurriyyatina syawila lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Liqada'i hajatina wa hajatikum min hawaijid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah. Idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa wa kanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan salasa wa ashabul maimanati ma ashabul maimanah wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'amah was-sabiquna as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im. Thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Ala sururin mawdunah muttaqina 'alaiha mutaqabilin. Yatufu 'alaihim wildanun mukhalladun
بأكواب وأباريق من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين فأصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مضعفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أوآباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أرأيتم ما تحصون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينهم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم ونرجعكم فيما لا تعلمون وقالتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه غورا فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه
Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Al-ayat amma ba'du. Qala al-musannif Arba'in Nawawi rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah Bapak-bapak, Ibu, para sedherek jamaah naos. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kita saged istiqomah ngaos sesarengan jamaah sholat hajat, sholat duha sesarengan, ngaos wami'ah sesarengan, saged nindakaken poso wonten ing bulan Ramadan. Mugi-mugi sedaya niku amal kesayangan niku dipun tampi dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi yang berbiayai nopo ingkang kita kajalaken, ingkang kita suwun dhateng Gusti Allah dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kalau ini hadis ingkang nomor 22. Hadis ingkang nomor 22 ingkang dipun critakake dening sahabat Jabir bin Abdillah Al-Ansori. Anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enten tiyang jaler panglet dhateng Kanjeng Nabi. Duh Kanjeng Nabi, ara'aita in sholaitul maktubatil khamsa wa sumtu Ramadan wa aklaltul halal wa akramtul haram wa lam azid ala dzalika syai'an a'adkhulul jannah. Qala Kanjeng Nabi, saumpami panjenengan sumerep kula niku namung salat wajib tok, salat 5 waktu tok, gak ono tambahan, ora nek salat sunah, ora tau duha, ora tau hajat, ora tau tahajud. Nggih. Waktu Ramadan cuma kur poso Ramadan tok, ora tau Senin, Kamis, ora tau poso ayam lebih. Atau poso ayam lebih jadi poso tenggene 13, 14, 15 bulan Hijriah. Poso Daud bener poso gak poso akhirnya gak poso. Sedina poso, sedina berada, sedina poso, sedina poso. Gak tahu berbuat bisa, gak tahu ngapain atau itu. Cuma poso Ramadan wa akalul halal wa akramtul haram. Kulo nek dahar niku gesek halal tok, gak tahu dan mangan barang haram. Sing awan wae sing oleh-oleh tok, sing gak oleh diboten kula lampahi sing apik-apik tok. Wala azid ala dzalika sayyi. Kulo boten nambahi napa-napa. Bersolat ya wis solat, orang militer, orang piye ya solat kok. Aat khulul jannah. Orang kok kula niki mlebu swarga Kanjeng Nabi. Pripun jawabane Kanjeng Nabi? Qala dawuh sinten Kanjeng Nabi? Nah, yo awakmu mlebu surga. Cek gampang iki mlebu swarga.
tenggene swarga niku enten istilah mlebu swarga, enten istilah dilebokno swarga. Man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Wong sing ngucap la ilaha illallah dakhala jannah. Mlebu niku yo mlebu. Orang yang sing manggakno beda nek dilebokno. Misalnya ada pengawasan. Dengan tenggene pengawasan itu, yang mlebu kadang nek foto panitia ya digolekno luwih. Karena tenggene ngarep yo. Nah, kuwi nek foto panitia, nek gak foto yo golek-golek dhewe kaya enten besidang iki. Yang ini mas bilang kosong dan arah kapten panggungnya. Niku jenenge mlebu swarga. Enak sing dilebokno swarga. Kaya bagian ini kaya besidang nih. Takut dikawal, disambut, terus dipanggakno. Kursine ya empuk. Nang ngarep iki mas enek meja papat. Meja kopi enten, meja jari enten. Atau meja jeruk enten. Wedan mawar, wedan ketan yang mana jalan. Lek pulau tentunya oleh kita ngomong. Jadi maksud pulau, enten tingkat tani. Lek apa tentunya? Namun sholat wajib namun poso Ramadan namun. Kenapa kok namun sholat kalian poso sing ditanggep ini? Mergo niki urusane ibadah sing fardhu ain, sing setiap awak-awakan wajib. Nek zakat iki ditakoki iki. Jenengan mampu zakat nopo? Mboten. Lha duwe opo tak gawe zakat tak ke sedekah gawe opo itu zakat. Haji opo ditakoki iki? Mampu to ora duwe sangu akeh to ora? Nggih. Itu ditakut ini, tapi nek urusan sholat, urusan poso, tidak usah gak perlu itu pernah. Ya, karena itu hukumnya wajib. Ya, wajibnya sama nih. Kenapa jadi tidak poso misalkan? Lebih dikekatnya ngawur. Ya, orang yang alasan. Bahkan pun sepuh pun juga tetap kewajiban. Oke mampu pak, aku kosong loro. Yo beda tetap hijau ini bayar dia hijau poso nyaur kanggo poso. Lah tahu kami namun sholat namun poso Ramadan tok. Gawe kan di nuntut swarga yo mlebu swarga. Cuma kalau asik beda. Jadi nek dibayangke asline nggih mboten nate bayangke. Swarga niku tingkat. Sing pol dhuwur dhewe jannatul firdaus. Niku golonge kanjeng Nabi, golonge kiai, para alim, para ulama itu kan dhuwur. Wong mundak ngisor jannatul ma'in, jannatul ma'wa, jannatul adn. Mundak ngisor dhewe kuwi awak dhewe bae. Kita lah betul apa? Dengan langsung kan tak mau lembur langsung sungkan kejar opo itu sungkan yang kanjeng Nabi. Enak kanjeng Nabi. Ya misal dah ngenter-ngenter betul apa? Nopo. Sing penting seru suatu. Kados ketikane wae surga iku gampang. Pokoke anggere man qala la ilaha illallah dan qala jannah. Kurunila ila ilmu gak jerek loh kita melibur la ilaha illallah Muhammad Rasulullah membuat suatu keputusan omong lo betul nopo nih pokoknya ngucap la ilaha illallah membuat suatu pertanyaan ini mampir rokok dikit nopo boten pengen aman nilai illallah membuat suatu yuk seto ngebunuh piye ngomong orang maksiat ora, dan maksiat, yo mampir dikit loh, mampir mari mampir diresiki dosane, tetap dakhala jannah, ojo diartekno langsung mlebu,
Dubing ngoten mbok yo pertanyaane kakang budi pendamelane ingkang sae napa ingkang aku ditimbang-timbang iki mungkin dengan keterangan hadis sekarang nomor 22. Nek akeh apike yo aku bahwa jangan nek akeh eleke yo mampir dikit mampir dikit. Dewi ini kalau matur jenengan tak omong bodoh-bodoh tuh gini nerokone nerokone Pak Yai Zikuti nerokone wong alim-alim itu malah ngeri didekek yang gini pernah diwasi wong akeh Masya Allah dari isine loh dia kalau ngaji ini kalau panjang nah kok malah kalau ini mau rokok tengah-tengah dulu ya alhamdulillah ini dari jenengan betul jenengan mampir membuat kali jenengan boleh al-hadis salis wal isruna utawi iku hadis engkang kaping 23 Abi Malik diceritake saking Abi Malik Al-Harith bin Asim yaiku Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari dan bangsa Ash'ari Qala dawuh sapa hadis Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam At-tahuru utawi sesuci satrul imani iku separuh iman walhamdulillahi utawi alhamdulillah tamlaul mizan iku ngebeki apa alhamdulillah al mizan ing timbangan wa subhanallah utawi subhanallah walhamdulillah lan alhamdulillah tamlaani iku ngebeki apa alhamdulillah wa subhanallah au tamlauna baina samai wal ardh utawa ngebeki subhanallah wa alhamdulillah wau ma baina samai wal ardh ngebeki kang ana ing antarane pira-pira langit lan bumi wa sholatu utawi salat nurun iku nur cahaya wa sedekah utawi sedekah burhan iku dadi bukti wa sabru utawi sabar dia iku pepadan wal Qur'an lan Al-Qur'an hujjatun iku dadi hujjah laka kang manfaati sira au alaika utawa nglarati sira kulun nasi utawi saben-saben menungso ya itu iku padha budal isu-isukan sapa nas Faba ikut mongko iku ngedol apa nafsahu ing awak dhewe wong pamuk tikuhan mongko merdekake apa nafsu au bikuhan utawi merusak apa nafsu akhrajul Muslim. Jadi iki wonten dawuh saking Kanjeng Nabi at-tuhuru syatrul iman utawi sesuci iku separone iman. Nek jere bahasa Indonesiane kebersihan itu sebagian dari iman. An-nadhafatu minal iman. Omahe rese, awake rese, atine yo rese. Iku padanane wong sing duweni iman. Lah nek wong aku yo napa jenenge? Labine ra tau diumbah, kumel gak tawadus, ngono kok ngaku iman yo ngono Gusti Allah iki seneng sing suci nggih seneng sing suci wae kudune kudu diumbahi lamine omahe diresiki mergo napa tuhu rusyatul iman utawi sesuci niku separuh iman jadi kan sakit nomor boten dawa wudu ngelanggeng wudu suci terus agar bentuk batal wudu ya batal jadi wudu ya demi wudune langsung wudu sakit nomor nanti coba jajal uang kurang dino lo seminggu biar angel banget angel lah itu
Jadi dawamul wudu. Ya, dawamul wudu. Pangeran Diponegoro itu salah satu belit jibate. Pangeran Diponegoro itu sedih, gak tahu dan tekel ogo, tekel jajan gak tahu. Mergo beliau itu dari wudu, melanggengno wudu. Agar batal itu jimat sing nomor setunggal. Jimat sing nomor kali sholat di awal waktu. Iku pangeran Diponegoro. Sing nomor 3 seneng sodako. Jadi tiga ini dijenengan sing sakit pundi. Dalam wudu geger nggih. Angkat tangan nggih. Angkat tangan wae. Sholat di awal waktu. Wah. Dengan aja nggih. Seneng sodako. Aslinya rasa senang ini. Aslinya rasa senang, tapi palsu nih. Senang. Di tengahnya jadi. Yo aneh kafe pak. Aneh kafe. Jadi ini betul kalau selalu bahas kalian menyamiran itu tentang sholat di awal waktu. Khairus sholati fi awali waktinya. Saat diambil sholat itu di awal waktu. Dewi ini kalau contohnya, apa jenenge ada dipahami saking lama ada. Hayya 'ala sholat. Artinya apa itu? Ayo padha sholat. Sing timbali niku boten muadzin boten Pak Rokin boten. Tapi sing timbali artinya timbalane Gusti Allah. He wong sing duwe iman, sing percaya aku, sing iman nggenku. Hayya 'ala sholat. Ayo dan padha sholat, ayo dan padha sholat. Hayya 'ala falah. Ayo menuju kemenangan. Pokoknya awakmu sholat kok pakai kemenangan, pakai kebahagiaan. Kira-kira dan bagi budal nopo boten niku timbalane Gusti Allah. Sejak sing timbali Pak Lurah yo umur pandang. So jam 09.00 nek jale desa tak paringi duit 1 juta gawe samuriaya. Wis jam 09.00 jenengan tinggal jam itu. Jam itu apa? Bersubuh mantap. Perlu apa diparingi duit dari Pak Lurah dunia samuriaya. Lah nek dibeli Gusti Allah. Ini gose aduh. Padahal janji Gusti Allah itu boten nate diingkari, mesti ditepati. Nek pingin menang, nek pingin bojo, nek pingin bahagia, nek pingin dikabulno dungane, nek krungu hayya 'ala sholat dan dadi sholat. Iku njaluk apa wae. Boten turun namung duit 1 juta diparingi sehat, keluargane bahagia, rezekine barokah. Nah, sedaya ono mawon mesti diijabahi. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. Gusti Allah gak bakal melayani janji. Ojo urusan dunia nomor 1. Budal ini Pak, jadi budal ini, wedi rawuhan. Ya tenan rene. Pengarep budal ini barisan cekeri nek duri. Salat yo jamaah yo nek dari budal tuh barisane ulah Gusti Allah. Tapi nek salate di budal-budal yo ngene duri. Duhku kok gak kabul-kabul, Pak. Piye iki maksudnya jadi Gusti Allah ngabulno apa wae donga. Mau budale duri kok njaluk di yo saya kok ngene sok masuk akal. Masuk akal. Lah piye di kabulno cepet yo maju menang caranya juga di sholat di awal waktu. Alhamdulillah tamlaul
terus subhanallah atau yang paling terkenal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar niku nebeki timbangan bintik kita tegene orang-orang ajar atau yaumul ba'ts hari pembalasan. Nah, sholatnya BBB termasuk kuwi. Iki enek mizan, enek timbangan amal apik, timbangan amal nek jenengan ngata-ngatakan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar timbangan amal kesayangan jenengan padha karo berkilo langit di antara langit dan bumi itu beda tunggal apa maneh bolak-balik apa maneh ning kene ulang Ramadan dilipat gandakan pahalanya mergi bu, sobat ibu tiang itu efektif termasuk tiang ingkang bejo tiang ingkang berbuntung tiang ingkang buntung ya wau sing timbangan amale iki napa jenenge luwih ada sing nomor kali enek wong sing tiang rugi amal eleke luwih rugi minal khosirin termasuk wong sing rugi enek wong sing bangkrut ora timo rugi bangkrut hukum mergi napa asline amale niku kata sing sae tapi ning dunyane tau gelakno wong jadi wis ape mlebu surga disetok sik malaikat aja dilebokno surga wong iki tau nyawatu aku gara-gara kalau wes ayo muncul saya malaikat ada yang berkorban wong iki tau ngrasani aku kalau sampai saya protes uangnya sampai ini entek akhirnya gawe sing elek apa di apa jenenge botol rokok enek sing tak keri sik malaikat sik mungkin dia mau nyidana sadarku aku dulu jadi gak sepuro ngate sok ben menggone akal tak tuntut saya tak tuntut mana dan dia ini wong amal tapi wes ngene malaikat aku iki yo dosaku enake wong iki dene malah amal elek waktu dikai dosa marang wong sing tau dilarangi piye ning ngene lho. Iki jenenge wong sing bangkrut. Nah, untuk nilai ini dari amale rek akeh. Mergo nopo kakek ditutup wong kakek bilakno wong. Nah, makane amale rek. Ini gak kroso, gak kroso. Nek satu disebutkan nggih boten utawa ora disepuro tapi jenengan nyuwun sepuro tugas kene iku nyuwun sepuro ora disepuro yo wis wong ora disepuro lha dadi ya sebenarnya kene jalur sepuro sepurane yo iku debian tanpa tak ngene sebenarnya jalur sepuro gak kroso nopo jenenge duwe sifat nopo kasut iri dengki tengene liyane niku ngobong anak aktif inal hasada yaqulul hasanati kama taqulun narul hakoda sak temene kasut niku mangan keapian ya menghapus kebaikan kaya dene gendi sing ngobong kayu bakar entek perkara digawe kasut. Enten maneh nopo ngrasani. Ngrasani iki ana hadis. Atadru namal ghibah. Jenengan sumerep nopo boten ghibah niku. Sahabat nopo jenenge ditanggapi dening Kanjeng Nabi. Awakmu ngerti ghibah ora rasan-rasan ora?
Jawab sahabat, Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya sing luwih ngerti. Terus dijawab kanjeng Nabi, gibah niku ngrasani niku dikruka akoka bima yakrahu. Jenengan jengkel sesuatu nek saomo tiyang sing jenengan jengkel mangkrungu niku gelo. Niku jenenge gibah. Niku jenenge apa, Pak? Jenenge apa? Pokoke nek wong mangkrungu wonge gelo. Niku jenenge gibah. Terus sahabat itu sing matur, "Aro'aita ingkana fi akhihi ma'aku." Lah nek sing tak jengkel niku pernah kan jeneng piye? Nah, tetap. Lha tenang kok, makanya kalau menaruh wong iki. Kan ngono yo, dengan rasani. Kan bener to wong itu kan ya. Aduh, aro'aita ingkana fi akhihi ma'aku. Sawo sing tak jengkel niku tenang pripun kanjeng Nabi? Nek misal niku tengah berarti jenengan padha karo ngenyek, padha karo ngendono yo padha-padha dosane. Nek misalkan niku tengah padha-padha gak lagi, padha-padha gak oleh cekne nendo ngece yo gak oleh rasani yo gak oleh. Padha karo mangan daginge dulure dhewe sing wis mati. Niku dosane wong rasa mati. Tapi yo rugi kok enak rugi. Gak kerasa nggih, gak kerasa. Lha tak kula bejani niku tanggal-tanggal pertama Jawi. Iku alur wae. Sampeyan krungu to. Virus mulai tanda ada. Jadi ditebak ya, Bu. Mosok. Gak usah. Suaranya alun, semakin alun semakin gaya. Itu ramah kalau ada dia ya. Itu kalau kita ngomongnya itu, itu ramah kalau ada dia satu sumber pandang berapa ya? Berkorok pandang begini, kurang untuk setakan dari rangan jelas orang paling tinggi dan dari ilmu dan dari istighfar. Kok dengan legal mungkin dari tadi orang yo aku tahu perasaan iki aku tahu perasaan iki benjing atau mungkin dan dari jalur sepuh aku suka Pak suka yo yang Idul Fitri wae jalur nek saged jenengan itu matur sarane yuk kurane ya yang minal aidin wal faizin aku tahu merasani sampeyan aku tahu sujud dalam sampeyan oh gak apa-apa yuk berdoa yuk tahu salah begini sampeyan berdoaku doa taubat untuk ngakoni kesalahan. Yang pertama itu ngiling-ngiling dosane. Terus kapok, boten baleni malih. Jujur boten nopo, gak disepuro boten nopo. Sing penting pun berusaha jalur sepuro. Mun berusaha jalur sepuro. Buat sholat utama sholat nurun iku cahaya. Sholat itu sobat jadi cahaya padat. Tanggane orang maksa itu kalau bahas ini oleh banyak oleh dengan ibu bahwa tanggane yang bahas hari pembalasan tanggane orang lancar itu suwe ngomong namun 3 jam terus saya terus saya kangen rukun nada seprapate waktu awan itu pirang jam mulai jam 6 esok sampai jam 6 sore itu dengan pirang jam 12 jam ya dan seprapate 12 berarti itu 3 jam rolas dibagi 4 jam pergi nopo jelas
pinter, orang bingung. Nah, kita umatnya Kanjeng Nabi kok mergo awak dhewe dikawal Kanjeng Nabi mau mlebu swarga nek durung umatnya iki rampung kabeh. Nek durung umatnya rampung kabeh. Jadi ditunggu Kanjeng Nabi. Nyamiran nanti wong ini ayo masuk. Nah, itu ditunggu Kanjeng Nabi. Nek ngakeh-ngakeh sallallahu alaihi Nabi yo insyaallah untuk syafaat Kanjeng Nabi oleh pertolongan Kanjeng Nabi. Syafaat itu pertolongan itu, pertolongan. Gak enak saya bisa nulungi itu. Gak Kanjeng Nabi kok saged apa? Tengdonya Kanjeng Nabi itu ditawari karena jalur oleh tak kabulon Kanjeng Nabi. Boten simpen tiket ini sobet tak jalur supaya dino pembalasan dino iya Kanjeng Nabi akhirnya nyuwun tenan Gusti kula nyuwun hak berhak mensyafaati nulungi umat yo Kanjeng Nabi sedang itu sujud ya sujud jalur kok ini Gusti Allah saged nulungi umat mergi nopo pergi, nek awak dhewe cuma ngandalno timbangan amal apik di amal elek. Iku bumbuan. Bahkan di ngono. Iki lho mboten. Ngaku nggih sami kula nggih sami. Amal kula karo dosa kula bumbuan. Butuh borang kula mikir sampeyan. Tasik mikir. Awak dhewe ora iso njipno amal ini awalnya gak iso masjid mau Nabi ada Nabi itu jadi di jalur itu loh gak itu aku dia tahu mana buat putih itu pun bener-bener berjumpa orang bener-bener aku dirayu aku dengan Allah Nabi Adam itu karena Nabi Adam semerap dua putih itu buat para menyedak orangnya gak omahe tapi iblis setan gak kurang gak kena lucu lagi lucu itu awak ngerti ya kenapa Gusti Allah kok gak apa sebenarnya mulai sampai makan buah buah itu buah abadi nek awak mana kuwi sampai besok abadi ini surga. Wah, pokoknya diridu kan. Akhirnya kene Nabi Adam masih bujuni merengek-rengek jalur baru di akhirnya kok loro mana. Jadi benar Nabi Adam makin kalau tenggo roka, akhirnya jadi bulu putih. Dari Ibu Hawa medul ngisor, jadi bulu keber. Itu termasuk timbangannya, kalau tanya ini, kalau dari kemarin itu, kalau nyamperan apa? Akhirnya salah diduga ini bumi, ditolong ini surga. Nabi Adam, Nabi Idris, Muhammad Soles, apa ngisor Nabi Isa mengakui di jalur itu luka, naik ngisor mulu bergerak ngerasa gede itu dosa. Nabi Rasul itu gak ada dosa, tapi beliau tetap rumongso. Nabi Isa belum nyuwun syafaatnya jenengan, belum jalur turun jenengan gak ini. Aku rumongso gagal, gowo umatku ini malah ngajak aku ini pengiran. Dia no, orang Kristen itu ngajak Nabi Isa Yesus itu pengiran. Aku gagal pola Kanjeng Nabi Muhammad saged Kanjeng Nabi Muhammad saged kita itu bejo sangat dados minkum mati Rasulullah termasuk sakit umatnya Kanjeng Nabi. Jadi wassolatu utawi sholat nurun itu dari cahaya. Wassodakotu utawi sodakot burhanun itu dari bukti. Iso dengan sobat dari bukti. Mergi nopo? Duwe
duit sing asli niku duit sing kita sedekah jenengan duit 1 juta sing 100.000 mlebu masjid sing 900.000 jenengan tumbasno panganan jenengan tumbasno mandi dan lain sebagainya kira-kira sing mbok jupuk sampeyan niku sing jenengan jupuk niku sing 100.000 apa sing dadi panganan sing 100.000 ora kuwale yo jenengan sedekah sing 900.000 bisa sedekahno sing 100.000 mboten jenengan sing pundi lho sing 100.000 mau nggih padha berarti padha wae urusan duit urusan donya niku apa kok sedekah keterangan saking budaya saya itu banyak merah nomor jenenge budal Jumatan sangu duit 10.000 karo duit 1.000 rencanane sing 1.000 dilungkono total sing 10.000 didhewe kok mampir warung wayang Jumatan ngantuk berhadapan kota amal liwat jalur rek dilungkono kota amal barang lalu Jumatan memilih warung kopi ada gaya itu rek duit pinten 1.000 lah sing 10.000 mlebu kota amal itu gelet amin padahal sing asli niku nggih sing mlebet kota amal niku perlu dibiasakan Pak gak ikhlas sumpah orang ikhlas deh sing penting akeh dikulina gak iso ikhlas nek gak iso ikhlas jawa-jawa ikhlas sebut orang-orang saudara sing duit abad-abad itu lho sing sekarang ternyata itu orang bismillahirrahmanirrahim jawa-jawa sing akeh bisa jauh gak ikhlas dah sing penting akeh jawa-jawa terus wasabru utami sabar dia iku kepaden kesabaran kita ngadepi ujian tengene alam dunya niku nyambah biaya kita sampeyan tengene alam kubur tengene alam akhirat iku dadi paden karena dungane wong tuwa yen paden kubure paden dalane jembar kubure jadi paden pampai wal Qur'an lan utawi Al-Qur'an hujjatun iku dadi hujjah, dadi dasar, dadi pedoman. Laka kang manfaat sira alai ka utawa nglarang sira. Iso dadi manfaat, yo iso dadi mandoro. Maksudnya piye Pak? Iso dadi mandoro. Kita konsumer nek apa jenenge ngene Al-Qur'an iku, ngene hadis niku dijelasno nek kok oleh golekno wong liya kok awak dhewe tasih golekno wong liya iku justru malah garai melarang garai dosa. Kalau orang ngerti, ya saya ngerti nek rasane iku dosa kok jek tetep rasane itu malah melarang to nggih. Malah melarang awak dhewe awak gak ngerti. Apa dia ngaji ngerti ya. Yo ora ngoten, yo luwe apik ngerti kok malah dhewe kok aku ora ngerti. Ora ngaji yo ngertos nek rasane niku gak oleh. Kulun masih yang du kabar itu namsalu pamuk ikuha au ikuha. Awak dhewe kita iki manungsa iki saben isuk-isuk iku padha pecah. Ono sing budal ibadah, mergawe diniati ibadah, budal ngaji. Ono sing budal ngopi, ono sing budal gaul, ono sing budal tandur. Tapi nek sedaya iku diniati ibadah, yo dadi ibadah. Yo ono sing budal mokak. Golek warung. Iki lek enek to nggih. Enter golek bebelian. Budal maksiat yo enter tergantung kita termasuk golongan sing apik budal ibadah atau budal maksiat. Akhrajul Muslim cerita hadis
Muslimun sapa Imam Muslim. Al haditsul rabi wal isruna wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana wa fi'lana ya wasi'al karami Muhammadun sayyidul kaunaini wa saqalaini wal fariqaini urbit wa min ajami ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana wa fi'lana ya wasi'al karami ma'asara dhaifuman ahwafa ar-raqani wa huya ta'idul ladati bil alami ya Rabbi bil Mustafa wa fi'lana ya wasi'al karami wa nasubati fi'in tuhil syaba'ala hubir radai wa in taqdimu ya fatimi ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana wa fi'lana ya wasi'al karami astaghfirullah min qawlin ila amalin laqad nasabtu bihi nasabti hukmi ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana wa fi'lana Berami wa hadihi durdatul muhtariqan mutimat walhamdulillahi fi ba'dil wa fi khatami ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana wa fi'lana ya wasi'al karami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja shafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwali muqtahimi astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. Kita semangat nanti sholat matur, tidak nanti sholat matur, nanti kalau kata itu belum panggungnya, mugi-mugi nama psikologi kata itu terbaik hidayah nasi saya saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi sobat juga asal jam sekawan
Berbakti kepada orang tua, apa kanjeng Nabi iso? Betul saged umur 6 bulan dikandungan ditilang bapaknya, lahir umur 2 tahun mau ditinggal ibuke. Tapi berbakti ini umur 2 tahun, dereng cetha kan umur 2 tahun. Gak ketemu. Lah saiki nek kabeh kudu dicontoh kanjeng Nabi terus piye? Bab menghormati wong tuwa, kanjeng wong tuwa ning kabeh. Gak kabeh berarti kudu dicontohi kanjeng Nabi. Mau dhewe iki nek dicontohi kanjeng Nabi terus gak oleh, gak iso dilakoni kok sampai ke para pabrik irong untuk nak orang cuma 10 dino suwe-suwe yang 20 dino orang yang 20 dino saya kaya 10 ini kalau husnudon sama ini dengan dia ibu Gusti aslinya kalau nih kalau mondok-mondokan itu aslinya seneng neng pondok tapi dia maneh nah saat ini di takwa kulo sama kulo ganjarannya itu sami kalian betul dengan terpondok ngoten betul sami saat ini saya motor peng itu misalkan nang pondok iso motor peng itu ngatus ganjarannya pondok pergi nopo kalau kulo teng pondok gede tetep itu ngatus perkara kulo teng dino kok kulo tasih perdagangan tasih rumah anak cucu boleh rezeki kuwate kok peng itu apa ganjarannya pondok nek teng ini pondok itu ngatus adil pengiran kuat sholat sunnah dengan boten tiap perawat ngadir sama dia
ganjarannya yang foto kalian mungkin Gusti pulau sini nasa pengukuhan kan tetap ngadep pulau berhubung pulau pun sepuh nah itu jangan gak usah gagah penyono saya boten-boten ganjaran yang jadinya sami kalian nah mungkin ngomong wis sepuh pokoknya banyak sandal soleh generasi kedua pondok laut mengasuh pondok laut itu tidak terawih itu kalian lumbuh nah terusnya ada pendapat betul lumbuhnya ada pendapat jadi ganjarannya separuh ada pendapat nah kalau gak ngambil pendapat itu nah kalau ngambil pendapat apa ganjarannya tetap foto ngerti nopo kalau mau beliau kuat dia tetap ngambil dia tetap sholat sunnah itu ansal kalau itu pulau kuat ngadeg tapi pulau lumpuh nek sholat sunnah ansal arti ganjarannya separuh sebener ini ganjarannya terus separuh itu membuat ngadeg kalau dia lumpuh itu sholat sunnah ganjarannya terus separuh untuk kuat salah satu torikoh itu kalau mursyid ini salah mursyid terus muridnya itu dari sholat itu bener-bener sholat yang khusyuk tenang dipandu kalian mursyid ayo Gusti Allah yang beli modal takbir terus jangan nangen Allah gak berarti batal balik nih takbir nih wah pandu tenang kalian mursyid itu jadi sholat itu bener-bener hati tenang sholat itu